Sang Hyang Bathara Wisnu wis entuk gawe kok. Entuk gawe. Iya. Tirta Kamandhun iya, seru-seru Tirta Kamandhun. Anggung kawuryan kala keasipan.
kinira lamun iku uga peranganing Tirtawarta. Saya caket pungyaning tutuk. Kedadak ana bludhuk ngawuran jagat horeg. Putraing Aldaka Gunung Mahameru manggut-manggut. Waspada ki Lurah Semar Guru sing pratitis tekad nggih Kok kaya mungkin lakon
Ya wis ditampa bae wis kepacut dikapak. Aku ora iso nambani bener. Yen tetela mangkono. Becike supaya aja nganti ana dewa kang padha dadi kurban. Wisnu wonten dawuh Rama Kukul. Iki baginen sing rata. Padha ana gelek petungen cacahing dewa lan hapsara hapsana. Aja nganti kena pati. Upas para putra wis ilang. Ulun ingkang dadi kurban. Iki yatine mung kari tirta amerta. Titah ingkang nunjuk iki bakal luput ing pati. Kula kang sapa iku mara gage gawanen. Mangsa bodho kepiye nggone ro ngedung perkara iki. Kencang alusan sampai gandrung sabarang kadul wukir moyang maye
Belane tenan sak rewangi joget letep bulane dewa saiki arep dundung Tirta Amerta pawartosipun sinten ingkang saged ngombe menika boten saged pecah sang rembu culuk kala rau mbok inggih paduka minangka tetungguling wadyaksa guwa mriki kaliyan ingkang putra pun janto kowe iki nyuwun dhateng dewa nek dijaluki mesti ora oleh lajeng kados pundi Rama Rembu Culuk tak jaluk nganggo caraku kowe ndelok kok saka kaduan budal kutu-etan sing kangilan moyo-oyo iki kudu kasembatan nggih ibaratipun tiyang budidaya samangke sampun kasembatan ya kedah namung nampi wohipun ya dewa padha ngumpul nggih kabeh padha ngumpul rene nggih kula padha maju rene kabeh
kenawan menganekan samara diturun dawuh Kanjeng iya wala ta'ala oh ilahi ulun Rama Nayogyani babagan iki aja nganti ana dewa sing kecincin wah iya adikku adikku Wisnu pancen sira dewa linuwe ora bakal bisa gawe kuranging para Jawata durang kula malah kaporo iki mengko ana swasana ingkang banget ngene tapi mergo dewa bakal duwe kekuatan ingkang luwih mergo saka dayane Tirta Amarta inggih nanging kados pundi malih ternyatipun dewa semanten kathahipun mangka ingkang nami Tirta Amarta menika namung semanten tegesipun kula kedah ngantos-antos kangge kula ngawikani babagan menika sampun ngantos menika mangke dados dartah meneng ngantos dados dartah badhe risak karukunaning para dewa iya kuwi bener lan saka pangrasaku iki ngombe daya urip beda karo ngombe padhek ciu berparaga ingkang menggemi utawa gawe wuru yen ngombe sing gawe wuru ana patokane ya Eko Padmasari duwe martani Trikawula busana lan liyane tegese nek Eko Padmasari kok siji Padmakembang sari wis ngarani wong ngombe entek segelas iso gayani seger sumpyah ning nek nganti sing angka 10 ya kuwi dasa raseksa wangking dasa 10 raseksa buta wangking batang nglemprak kaya batang buta tegese samu barang sak becik-becike panumben mbuh kuwi Tirta Amarta aja nganti keluwihen yen keluwihen ora becik cocok kaliyan barang sithik apa nek anu dicampuri banyu babar dadi akeh ngombe wong akeh apa yo dilelet-lelet anek dilelet iki jenenge ora diombe ya diombe ayo aja maju siji-siji nang aja oyok-oyokan bareng sapa wae mulai sowan muntel semene kaya nganti ora cetha kowe uga tak kenake bawa ingkang wadah sedaya wonten mriki menawa sampun dipunisi tertal wis sethithik-sethithik wis diseni kabeh karo piye ngaten kula nyuwun kula beto menika ora isinipun nggih sami padha wae nggih kula nyuwun pamit dulu
iki kaya dewa sing ulun ora tau sumurup. Lah kepiye? Apa klebon dom sumuruping banyu? Wah, sing prayekno ati-ati. Engko ben dudu dewa. Candra tututana. Tututana jalan bali. Sembah miring ulun kapur barisan murbek ulun Candra semunipun gugup gagap buragaman panjenengan tindak pundi lho apa kowe weruh Petruk kae mau dewa sapa kowe kok ingkang pundi sing metu lagi wae nggawa teh tamer lho lha nggih jejumpang nek kula mboten apa lho dewa semanten kathahe kok. Bagong ngene mboten entuk, ae mau mlebune saka pundi. Kula mboten ero wong kula nggih teng ngarepan niku. Kula niku teng ngajengan kali jaga blangkon iket. Kabul jare gelungan. Sing mbok kandhake ku daganganmu ae. Oh, aneh-aneh. Apa mansane nek wis ngono iki pengan ngono kok. Kan ngraupi raine bapak. Nek nyata wong golek wong majang kaya ngono. Lah betul kok. Lah siapa ngedal sama? Kayak iki contoh. Lah contoh tegese nek sing gelem ya tuku. Dapure kaya werna-werna wae. Desa niki ben semarak ngono lho, Tru. Aku wong-wong rombongan awake dhewe iki nek golek apa-apa ora salah liya. Kono. Wong diutang yo oleh. Oh, malah mbok tawake ngono diutang tenan utang. Oleh anggere pirang-pirang nyaman ora tibane. Dapurku. Nika mau pukulan Bathara Sinten. Dewa oke Bathara Sambung Brahma Indra Bayu Wisnu. Ana Bathara Dewa nek penyarian. Oke. Nek air mau. Air mau aku irung karo dia. Ya kaya klambine kaya putih ya ora putih. Beda dhewe. Ketoke beda dhewe. Lagi lebu rebal ngarepan sapa-sapa dicak jupuh gambare. Tak takoni jare mumpung ngangge kaya lenteng. Muga iso dipasang ning dalan perapatan marake bil. Dapurmu. Kowe iki aku wis ora nututi kowe nek takoni ora roh yo. Dan lo nggih boten pasah niku.
syukurmu kowe Bathara Candra nututi laku ya dasar pranyata ora susah tak kakek gunung sing tanpa guna gage balekno sing kon baleke apa Tirta-merta sing banjur mbok gawa kok kon baleke Biawara sebab yen sejatine kabeh dewa dikenake ngunjuk Tirta-merta kowe dewa saka kayangan endi apa sira ora suwun pun ngaku mawon wong jujur niku mujur bon ngaku mawon nek pancen senes rombongan iki lak kotan terus terang kaya kana kula sing riyen nggih kok blak kotan terus terang ora kaya iki selingkutan niku nek kono ngaku do nek ngaku yo mbok ngalih pripun nek monggo jujur nggih seneng niki. Ayo dewasa kanyamu iki. Aku Bathara Danarata saka kayangan Jumakala. Lah. Kaya aneh-aneh. Kok betul wong Jumakala. Satet ta? Apa to iki kowe tau ora? Lah, ngaku wong Jumakala selelek kok. Kakek sisan kowe dewa ngendi kowe? Duh, diomongi aku. Bathara Danarata saka kayangan Jumakala. Lah nek kayang Jumakala iki ndi? Lah aku tau apa benduren nek? Kudu kurang rono. Apa kowe tepung karo Supriyati? Karo Supriyati barang iki piye? Lho, jare daerah kono. Lho, omahe kae luwih adoh neh. Lah sabane kono kae iki ditanggal ngono. Anggere tumpakane tulisane sampuk kalis. Omahmu aduh gone Mangun Heri Mangun Heri tolong mangan Heri wong diomongi sing ora ngandel iki ya Bathara Candra kuwi wong dikandhani aku ki gegolonganing para Jawa ora salah kakean bebangun ora mbok balake takon bersama
sedaya pangaribawa ora minggat. Apa sing itu ngombeku dapurmu. Aku ya oleh. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Kirgincang alis sang marekandro. Ora-orane nek kowe bisa ngrebut Tirta Marta sing banjur tak gawa. Iki mesti dadi ombenku. Kados pundi kakencoku. Aku percaya yen to iki panjenenganing mungsuh. Lajeng kados pundi? Aja kongsi lebana anggane dewa iki mau. Ning kula kesesel, yayi pukulun piye nggih cekap wonten lenggah kaya gitu. Sedeng Narendra Yaksa aku ora sinung kamilan engko golek Tirta Marta beda karo buta-buta sing saka wewengkon Mandara. Tiwas mbok rewangi adus keringet rina wengi mubengke gunung ora entuk apa-apa lho wong akeh jantor iki. Anak anu nganing dito anake lanang kala rau ya rembu culung inggih Ramaku saiki wis nggawa glek isine Tirta Marta bakal tak ombe lulus kekayu aku jayeng pawon aku ora bisa mati bakal ngratoni jagat Triloka iki wadya balamu kon padha seneng-seneng saenek. Penting bali mangayun. Sing entuk ngombe Tirta Marta ya mung aku. Mula 40 dina 40 bengi kowe tak lilani ngombe ciubrem paragan. Nanti sak mendemu. Wah, dipun paringi boten tumbas tak wenehi. Kedhu ana kaya banyu sekor ora bakal ngenteke bondo donyaku. Wah, ambok nggih. Nanggap ledek kayu Giantini. Karo sing ayu-ayu liyane jejeren. Pinten kathahipun dadi 30 ke 20 wong. Aja nganti enek sing elek. Kudu ayu kabeh tur nek arep munggah panggonan kudu dijunjungi siji-siji. Oke sing junjung kula mawon ya kaya kena. Barek iki kok tanpa ngombe tanpa mangan genah barek. Junjungi wong semok-semok. Men
sami Sri Kakang. Ora susah Kakang Bepang kaki tindak wis tak ketau. Senut tekan kene jogetmu mentul-mentul. Luwe-luwe kowe pinter nyuwara, cengkokmu becik, selehmu ora becak. Oh, selehmu apik. Kowe mau tukang tayub saka ngendi? Bang. Waduh, kok saking gesi. Yen ngono kowe kulino satata-tata. Ya satapa. Ya sutapa. Iki menika sampun dados bebuden kula. Lah kok kowe ayune kliwat ukur. Aku roh widodari kayangan pirang-pirang wae ora kesinggol rasaku. Lah kok dadi bareng ngono rupamu kok kaya ngono enak. Aja mung dadi tledhek tayu kae tak pondok tak mban aja tak mban sapu. Kowe manut dadi gawane ngrembu culung ya aku kala ora. Aku baru iki. Wong dereng bareng watu kok kemawon. Wis belum tenan kowe wae.
aku ngajak apa wae diwadahi. Monggo kae mau kowe krungu dhewe aku kowe langsung. Krungu jadi gorke. Iki jenenge uga karya budaya. Kowe iki salah sing bener iki budi karya. Kowe gelem senenge atiku tanpa kepindhan. Rewan ngombe mangko wae. Sing baku mumrung bojoan. Iki mboten sapunika kemawon kula iki badhe nekseni. Mati tegese aku urip terus. Monggo kowe ngerti dhewe kowe bojo anyar, aku urip terus. Dadi kula ladosi jago nangka. Tambok saya yo. Ingatan menika lan laten pun kakang ana ombene dhisik. Sing ora iso mati, ora mung dewa ning klebu Kalorau. Akan Kalorau. Namunjuk Kantheng Pamerta palanjene nembe dumugi Tenggak. Lumarap kaya kilat. Cakrane Bathara Suman ya sang Bathara Hari ya sang Bathara Wisnu tatas gulune sirahe urip mergo kedayan Tirta-merta langit gembunge kumleyang mudhun ing bumi.
Wisnu namung kowe sing luput nanging Sang Hyang Candra karo Bathara Surya sing klebu. Wiwit sing jubriya menyang aku ya mung Candra karo Surya. Aja takon dosamu, ndase kala rauh rembu culuk urip sajeke urip. Sampun dipun ombe kang kala rawuh rembu culuk nang kok tatas ne senjata cakra. Lah panjenengan diombe nembe dumugi tenggak kula tugel gulunipun sirahipun gesang gembungipun lesat mandhap wonten ing Marcapada wae adalah. Lah iku nek ya gemebruk ning lemah meden-medeni wong karo meneh ndase rembu culuk isih urip ada cenonan-cenonan tekan dinding dikira barongan. Kesenengan ngomong kono kae. Kae senengane dolanan barongan. Aja kadung aja nganti kanthi piye iki? Iki sing dincim iki Bathara Surya, kowe uga Bathara Candra, Sang Hyang Wulan. Wis ayo padha direksa. Marcapada gembunge rauh iki kok kepiye? Dolanan ning jaba. Apa? Wis tembakan cah cilik iki. Ada bulan padane kolori cilik men. Dan bulan ini awe-awe. Caca guru sore-sore none. Iki padang bulan kok. Lah iya kok. Sang Hyang Candra karo rembulan jaga lakune. Bulan Bathara Surya jaga lakune srengenge. Ya apik temen dewa loro kakang ade rukune ra iso. Wah apik wong siji ya dodol ombe-ombenan siji bakaran. Nyenengake temenan karo iya. Loh. Kok saya mboten. Lho nek tanggal ping 15 iki kudune iki rada suwe ndadari kurang ini iki. Loh, kok kari separo kok? Kenapa ya? Ketutup mendung apa? Denuntal dening rembu culuk. Yakep sampe mapan ning tutuke. Dadi ograh ana rembulan. Singup ing akasa gegana tatana sabawa mewah. Pekening bengi kang kaya ketaman begawa.
adine kaya ngene iki gembongku mudhun ning bumi. Nanging sirahku isih urip malah aku. Ngontal Bathara Candra bulan dadari. Saiki mapan ning cangkemku. Tak singkir karo peranganing pipi kiwa. Lajeng kados pundi kok menawa ning kayaning Tirta Martos sing mlebu ning tutupku ayo digoleki gembongku. Kok menawa daya luwih pun bapa bisa bali kaya sekawit.
Dikon apa wong kula wis tau kali bojo kula kotekan. Kali tembangan nyamene mboten ilok. Mboten enten kok gembung-gembung napa. Wong mau genah rene kok ora ngaku dalam pateni. Bono desa kene kok kaya tetrenggono omahmu kene kok ora ngaku. Tanpa ngesrobo-srobo. Ora genah lara-larae ora cetha pekarane kowe malah mateni wong sing tanpa dosa. Kowe tak segake besok ning pakartimu kaya kewan, kowe beranak kewan. Wong iki ora salah uripno. Julung karo anake dosan tekan ndi-ndi. Ajeng kados kuwi. Ayo. Dikone wis aku Kiai Semar iki Bathara Wisnu. Aduh, terang pampun kula kados ngimpi, ora ngimpi kowe mau dipateni karo wong ae. Ajeng kados kuwi. Kene wae. Iki lesumu mau dumadi saka gembunge kala rau. Ajeng iki rembulane sing buntal digawa karo ndase rau. Ajeng kowe kothekon perintahno wong sak desa saeneng-enenge kon entuk lesung. Digembuki rasane lara, mengko rembulane ra dilepek. Nggih, wis tak. Terus tinggal bulan Bali Padang Jingrak. Dados ilo-ilo ngantek anak putumu besok nek ana grahana rembulan tindakno ngono kuwi. Lan ucap syukur-syukur nang dewa. Lan uga sapimu kok openono nek duwe kambil gading kambil puyuh sing ana ngarep omah. Sabetono nganggo sapu iki tak kendhak.
kahanan iki kaya ngene iki. Saiki dewa kabeh saeneng-enenge wis ngombe Tirtamarta. Tegese kalis ning pati. Anak aku nimbrung lara tewas soroh nyawa. Ora bakal menang lumawan para dewa sing ora bisa mati. Bali nyandang kamu, Cok. Isih urip nganti kukuting jamane iki wis tak lepeh ning nek lena Sang Bathara Surya lan Candra tetep bakal untal. Saka jroning samudra kesiran mama wis mapan ning kaswargan. Supramayu Bagya klebu ana jaran sembrani ugi dadi jaraning dewa lan uga mau katon gajah gedene kagilo-gilo ya kuwi jeneng gajah Airawata lan liya-liyane kabeh wis pepak mapan ning kaswargan. Syukur kake wis dawuh ya kula nedha mrimo marang jeneng para kula nyatane sira iki bisa untas nalekane perkara iki nganti dewa Sekti Mandra. Iki panuwun iki kula dikandhani kayu mandhem bijaksana paduka kula. Iya. Tirtamarta iki nyata banyu panguripan kabeh dadi lambang lamun uriping kita iku ora bisa wae saka banyu. Ngerti ora ganing menungsa iki dumadine sekawit saka banyu. Uripe menungsa kanthi laku ning getih ingkang uga wujud banyu. Kabeh sifat urip butuhake banyu. Rong pratela ning jagat iki uga dumadi saka banyu. Lambang karo kasampunan pindhane kaya banyu suci. Mula wong sesuci mung uga nganggo banyu. Mula kan sapa gedhening piguna tumrap Tirtamarta iki ingkang dikebul saka samudra Mantana. Uga bisa handayani tentrem rahayuning jagat manungsa-manungsa kang padha tetep nglakoni dharma kakang.